sont des pompiers. Dara bibi sedih pula, rela mati. Hei, campak. Hei. Susah kang wis disengaja. Sininggih Purwantara. Sininggih. Sininggih Pangestu Basa. Purwa. Purwakawitan. Antara. Antara pelataran. Mengenteh jerak. Pelataran bundi ingkang dados rembuk kang cinarita. Suasana neng pakliran ringgit purwe. Pamedale. Pamedale ingkang kesebat Semar Semar kang ejawante. Semar kang jiwa mulia. Budi luhur bijaksana. Cedake ke Semar ngandika bagus ngomong. Bayar le, iya bayar bayar. Gumroteng jagat gebiareng kilat bumi gonjang ganjing. Goncangan yang menusa waktu kang wis lewat lagi tanggal sanga dinerbu. Oh, apa kuluan? Entas nganakaken pesta demokrasi. Oh, ya. Milih calon legislatif wakile rakyat kita. Iya nih nganak. Lamun nglakon wayang emah entas nganakna perang Bratayuda. Sing artine Bratayuda iki yen deleng musuh, blin deleng batur, blin deleng sedulur. Ya. Bakal bli mateni ya dipate. Bratayuda. Iya wah. Sikit. Jare wong ngerti. Politik iki anak rong versi. Siji politik kotor, loro politik santun. Si penitilan hati-hati yo. Nitil wong akan nitil. Politik kotor dianggep harga diri manusia ku bisa ditunggu karo duit. Barang rakyat ya wis ngerti kabeh. Ya wis weruh ya wah. Jaman wis ningkat. Iya. Apa dadine masyarakat ngerti? Apa sih, Wak? Contoh ya. Tukang becak ya. HP ini beli kari-kari ya. HP ini. Ya dengan wadah kata tukang becak. Nah ini ya Allah. Ayo nawur-nawur akan duit ya, pengen menang, pengen kepilih ya, ya. Pun singgarane politik kotor. Yen politik santun pasrah karo sing gawe urip. Sabar yen. Cekak
Kanti Gusti Allah iku duweni sifat Rahman lan Rahim, pengasih lan penyayang. Tapi najan pengasih lan penyayang kelawan karo dijaluk, dilakoni perintah, diadoi larangan. Alhamdulillah ning desa ngriki kondusif, ayem tentrem. Rakyat beli bisa diadu domba. Kadang-kadang beda pendapat beka karo tangga batur, tunggal trocok beli akur. Ya wak, gara-gara kaya konon. Tapi inget wong di calonake niki aja untung terimaning menang. Nerima hak karo kekalahan. Sing menang ngemban amanat rakyat, sing kalah ya terhormat. Jadi pemimpin calon wakil rakyat iki aja sekedar hayalan tolu ngimpi aja. Mung kecewane sing beli kepilih pada manjing rumah sakit jiwa. Astagfirullahaladzim. Kegedean modal kayane mawak. Yo mah. Mungkin pengen kepilih cuma hayalan karo mimpi. Sira dadi nayaga enak ya mbunglon lah. Priwe sih wae mbunglon kuwi. Beli kena melu-melu politik awas. Ngonon ya wae aku ra slamet. Sinitilan ngati-ati. Sebab sing manggil dalang kajirusti kudu dudu separte wae pirang-pirang parte. Mulane aja pada melu-melu politik awas. Yen dadi wong goblok ngaku wae dadi wong bodoh awas. Sing keblaen kasok ngaku-ngaku pinter ya. Sebab seni njejemi trismara bakti, juru pendidik, juru penerang, juru penghibur. Toliwis syukuran baka panjak wayang duwe sayut. Apa sih? Bala desa karo kebuyut. Usuma Pakzri kanggone ning latar bala desa. Ya. Baka unjungan ya ning kubur-kuburan. Ya. Malah ning kebuyutane mah je panjre ku je anake ka jurus di yelo sapa ba. Ya ning anan. Ya benar. Nalon. Calowe tukang jungglung. Ae kono wae. Mamange keloro beli bisa ngurus. Kangge calon-calon sing boten kepilih sanes gula lantang sekedar gula nyadaraken. Oh iya. Sekedar gula ngemutaken. Ngelingaken. Tulis aja anak mblok-mblokan ya, tah. Ya, aja sampe dirangkul kabeh nyong masyarakat e kula sedah. Ya, bener, Pak. Apa maning kiyen ngarep nganakne pemilihan raja ning ndi, Pak? Nah, Ki Semar kari ngawasi sing katua. Ya, bener, Pak. Ayo cah, jalan maning cah. Sama di sini. Menteh temen blekuk blekuk ya bu ya. Iya ya Wak, apa sih Wak? Pengendang meloro. Wah, iya nih nganan. Siji pengendang sandiwara. Iya, roro nih Wak. Loro pengendang sintren. Wah, kendang wayangin sih Wak, kendang wayangin. Pengendang wayang sing lampu ketuk. Bakal suka sarapannya ku pace matuk. Tas beduk jamune undur-undur. Aduh, iya nih nganan. Kader telunggulan ngendangi isun lungan wis diseret. Nah,